Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ar-rabi'ata asyarata. Utai makalah kang kaping 14 iku an Abdullah al-Antaqi sangka Abdullah al-Antaqi rahimahullah qala dawa sapa Abdullah. Dawa khamsun gunna min dawail qalbi. Khamsun utai barang 5 gunna iku utawi khamsun. Khamsun guna min dawail qalbi. Khamsun utawi iki ana barang 5 guna kang te khamsun min dawail qalbi iku saking obate ati to tambane ati. Inda kuswatihi nalikane atose qalb. Wa hadil khamsatu utawi ikilah barang 5 makhudatun den alap dijupuk min kalami Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas saking dawuhe As-Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas. Kama kau dina perkara dakar kang nyebut ing masuk An-Nawawi Manawi fitibian ing dalam kitab Tibyan. Wa zatalan nabi sapa badun sebagian ulama ada hadil khamsah ing atase ikhlas 5 nambahi asya ing boro-boro perkara kathiratan ingkang akeh. Lakin ba'duha tetapi ini sebagiane khamsah utawa ziyadatu ba'dihim iku yadkhulu manjing apa ziyadatu ba'dihim manjing via ing dalam khamsah. Maksudnya sebagian ulama mengatakan tidak hanya 5, tapi yang tidak 5 itu semakna dengan 5 yang sudah disebut ulama ini. Siji termasuk berhati-hati mujalah satu sholihin, yaitu ngancani lungguh wong soleh-soleh kabeh, il khairi tegese ngancani lungguh wong soleh-soleh. Maknane khuduru majalisil wa'di tegese nekani majlis-majlis nasihat wa akhbari sholihin lan cerita-ceritane wong soleh-soleh. Terus lungguh be wong saleh maksudnya lungguh pas ngaji. Gini ku khuduru majalisil wa'di nekani majelis-majelis ngaji. Wa yadkhululan manjing fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mujalasati sholihin apa asum tu meneng. Wal uzlatu lan uzlah memisahkan diri anil khaidin. Saking wong sing slurup. Slurup manane tenanan fil batin ing dalam barang batin. Jadi ngancani wong saleh menghindari ngancani wong sing ora jelas-jelas. Wa qiraatul Qur'an lan obat ati nomor 2 maca Qur'an. Oleh maca bitadabburi lan diangen-angen fil makna ing dalem maknane. Wa ikhlaul batini lan ngosongno weteng. Ngosongno bitaatil qalili kelawan njupuk sing sithik minal halali saking barang halal. Jadi senajan to halal mangane sak cukupe sak kadare fa inna aklal halal. Mongko sak temene mangan barang halal rasul kulli iku dadi pokok sangka sakabehane ibadah. Li annahu li anna aklal halal karena mangan barang halal yunawiru iku iso madangi apa aklul halal madangi alqalba ing ati. Nah ati iku padang fatan jali mongko dadi pertelo. Lo fatan jalia mongko dadi pertelo apa miratul basirati apa kacamata hati. Miratul basirati nah iki kuwi maknane kaca bergolone ati, kaca ngilon ya. Nak pakananam halal, maka hati kamu ibarat kaca yang terang, iso nopo ngutip utawa iso nerawangi gambar-gambar sing sekelilingem. Jadi padang minas sodai, terbebas minas sodai saking gereng utawa saking rek. Saya kurang manane gereng nopo jenenge. Pokoke kaca dadi burem. Al muwarrisi kang nyebabno lil kaswati maring atose ati. Wa fil hadis lan iku tetep dalam hadis al marfu'i kang den angkat ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utawa dawuh salah suhi solen turitul qaswa. Salah suhi solen ana tolong tingkah turitu iku so nyebabno apa salah suhi solen al qaswata ing atosiati atos fil qalbi ing dalam ati. Siji hubutu ami seneng mangan. Wa hubbun naumi lan seneng turu. Wa hubbur roha seneng istirahat. Iki kowe mlebu kabeh seneng mangan. Seneng mangan, seneng turu, seneng santai. Bermangan rokok. Engko waret turu, wis mlebu kabeh. Iku mari ati apa? Atos. Maksude satos babat ora kok sangka atos dadi. Untung ijek ngaji, mujalatus sholihin. Cek ngumpul yang saleh-saleh. Kowe utang jasa be aku nanti jae utang jasa be aku mergo ngaji. Wa qiyamul laili lan obate ati ku jumeneng ning bengi. Salatun nafilati tegese salat sunat. Salat sunat badal istiqodah ti sause melek menanami sang turu. Maksudnya aja kok melek bengi mergo lali ro ngisa. Dadi kan melek bengi perkara salat tahajud ora kok 3:30 ngilir ngono apa?
Bisa udah blek jadi ngosol sama apa turun nopo. Bisa. Wa tadru ulan DPDP ne pangeran inta sobahi nalikane mah esuk ai inta gurbi tegese meh marki esuk. Ai tadruul bagi tegese DPDP ne wong sing nangis tenan fi awal akhiril laili ing dalam waktu bengi sing akhir. Li anna akhiril laili ku waktu tajaliyati ku waktu muncule tajaline pangeran, waktu tajalli, waktu muncule rahmat-rahmati Allah wa nuzulur rahmati lan turune pira-pira rahmat. Wa zatalan nambahi sobadum sebagian ulama termasuk Batiati sebagian ulama nambahi kasrotal istighfari ing ngekeh-ngekehno njaluk sepuro wa zikral mauti lan eling mati wa ziyaratal kuburi lan akeh ziarah kubur. Terus sebagian ulama nambahi istighfar sing akeh eling mati ziarah kubur. Mesti delok kuburan itu. Mesti nak delok kuburan ya delok kuburan anak ziarah Wali Songo delok kuburan ping 9 ning dalan delok wong wedok ping ribuan. Niku ya kok pengiran dhewe sing ngitung piye iku totalane piye. Sing ziarah ya apik, layabane sing anak ziarah kubur sekali-kali merem ning bis nanti ketemu Wali Songo. Liyane iku wis merem. Kok delok patok mek setengah jam, delok wedok Cirebon nganti Surabaya. Pirang jam? Akeh di kira-kira kowe. Gak kowe ora bakas kiai liya kowe lho kowe. Akeh ndi? Gak jujur ya. Ya soalnya tong dhewe mbok pengiran biasa. Kemkot sepuro, ora sepuro ya keben-ben mboten salah kok sepuro. Nak ziarah ya ape, jelalatane wis ora ape. Wa zada ba'duhum kasratal istighfar wa dzikral mauti wa ziyaratal kubur lan ziarah kubur. Oleh ziarah mu'tafirar hale wong sing ngalap teladan di hali sukaniha kelawan penduduke wong-wong sing manggon kuburan. Lagi aku sing ra setuju sebagian ulama nambahi wa musyahadataman lan nyekseni wong finazi ing dalam kelar-kelar wah iku sinis. Dadi nak Mustafa kelar-kelar delok kene iku ibadah apa? Ibadah. Dadi nek ana wong nazak kon delok ana niku ora cocok kula niku sakake napa? Tak kamu nazak ku ya loro napa? Didelok. Nah niku ora cocok kula fatwa-fatwa anu ora cocok wis. Mosok wong nazak anjen ya loro tenan. Niku ora didelok malah loro meneh malah dadi srausane niku. Mau tambahane ulama. Tapi mboten cocok lho. Mesti sanut sing mau sing ora usah tambahane. Jadi cukup apa? Napa mujaladatu sholihin qiraatul Quran ikhlaul batin qiyamul lail wa tadarruk napa intasab. Wal maqala al khamisata asyar tadi mun maqala normal ya niki sing wal maqala al khamisata asyar maqala sing ke-15. An jumhurul ulama saking mayoritas ulama. Nah niki tenanan niku. Iku ngene ana dawuh annal fikrata ala khamsati aujuhin. Annal fikrata sak temene mikir iku ala khamsati aujuhin ing atase 5 pira-pira cara. Jadi mikir iku ada 5 cara atau 5 model. Kala dawa sapa aliyun karramallahu wajah la ibadata katafakuri la ibadata ora ana ibadah iku wujud mesti ora ana ibadah sing nilaine katafakuri kaya dene mikir. Wa qala ba'dul arifin utai lan dawa sapa ba'dul arifin sebagian wong sing ahli makrifat dawe al fikratu ta mikir siratul qalbi iku dadi lampune ati. Faida dapat mongko nalikane ilang apa fikrah fala ido ata mongko ora ana padang wujud lahu kedhe kalep. Wa fil khabar aniku tetep dalam hadis dene dawa tafakkur saaten utai mikir mongso. Oke saiki maknani sak jam mboten nan ora maksud sak kok sak jam dhisik ora ono jam wae tafakkur saaten te mikir sak napa mongso ana-ana oke yu khairun wa apik ben ibadati sitina sanatan tinimbang ibadah pinten. Ai tafakkur tegese te tafakkur fi masnu'atillahi ta'ala ing dalam barang-barang sing digawe Allah taala. Wa fi sakaratul maut ing dalam sekarat mati wa adzabil qabri lan siksa kubur. Wa ahwalil kiamat lan prahara dina kiamat iku khairun wa apik min kasirin tinimbang barang akeh minal ibadati sang ibadah. 5 krana perkara ya tarata bukang dadi kasusun apa ma'ala dzalikal fikri ngatasé mengkon-mengkon pemikiran minal khairi saking kaapian.
Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula para pangeran sedanten, ulama para pangeran niku nomor 1 baru kae mikir. Nah ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampeyan tambah utange akeh ibadah jas tenan. Soale kalah nambah ibadah sampean. Jadi mikir itu gini nggih. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawe pangeran, kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan, kita balik malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim, falola ing kuntum ghairu madinin tarji'unaha ing kuntum shadiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, Boyo Fir'aun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kok nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan. Nyawamu pe mati yo merusut ngono ae. Nek mestine ke kondang tarik apa? Kembali tarji'unaha ing kuntum shadiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu. Punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kue jadi sugih, jadi kepleset. Terus macam-macam lah. Lalu Quran nak jelek manusia seperti falaula in kuntum khairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya kata Allah dan kamu penguasa, ya sudah nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane pangeran nggih wae delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno wis paling ekstrim memang Allah nggawe nyamuk. Nyamuk iku wis cilik, cek di organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilik. Dadi nyamuk tok wis cilik, ijek duwe organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus pangeran lagi kuman niku piye carane? Wah itu kan mau ndak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya lebih swarga, wah itu seramutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kowe ibadah ratusan tahun mau kepingin lebih swarga, itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu Gusti kula teng donya wis melarat bojo kula elek. Kalau nane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingna ulama. Piye supaya ngaji ku gampang murah. Diakses secara gampang. Ben wong nyebut pangeran secara benar. Mergo diwarai calane eling pangeran kaya sesuatu yang diriwayatkan min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhir ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ra mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa 60 tahun. Ya kalau satu hari berapa detik? Ini macam-macam be ulama. Sampai kiai ini be anan Mustafa susah. Ini bos susah tapi ya sekarang bawa musus. Kalau nanti saya kira di WA, sebelum Mustafa di WA ketun bro. Pasti kalau sufi itu apa anak Mustafa, sebelum saya kira di WA wah nyoro ya. Ya kapan awal tak dua Mustafa. Aduh mata nawang. Ini min asratis sa'ah no. Alamat ya apa? Apa? Arugan beling, raine beling pantas itu. Jadi pengiran jura kalam rahmate mus tenang ae gak apa-apa sing engko tak laporno mboten napa-napa Gusti. Suka ge boten, kiai ge boten wis pokoke.
Kiai cilik uloro. Tetep kudu jaga penampilan rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai kiai cilik. Tetep kudu saleh, rezeki rapati. Lah suara. Berarti kiai gede wae nak rezekine akeh. Tapi ning donya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu jeling dawuhe bapak. Termasuk dawuhe bapak paling saya kenang itu begini. Kula jeling betul. Kak, ojo keman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Bukan wali bahasa Arab. Paling dadi wali, terkenal wali, paling wong sowan, salam templek ngekeki dhuwit terus wis ya. Untungnya apa Islam? Tapi nek dadi ahli fikih, wong belajar carane salat, carane zakat, carane haji, syarat rukune iku sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan nyalami templek, buka toko salam templek terus sowan sudah kita. Dan ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena mati keramat. Sing iki cara zahir keramat. Mengaruhnya gede iki sing pidol iki. Nah itu kalau dia wali betul indah pasti risih. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam pasti risih kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul ya gak risih dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risih. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu tapi dia wali betul lu nangis tenang. Nangis akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih, yang mulang fikih, dikasihkan kiai, sing bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngitmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul, malah kumuluhur. Tamunya akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apaan. Bagaimana calonan presiden ya kagian. Kan kejegeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini. Tawaf itu 7 kali putaran. Jailan al-baita an yasari. Posisi Ka'bah harus samping apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak. Nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat. Jangan-jangan kamu nginjek asasul Ka'bah, itu pondasi Ka'bah, sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali dimulai dari sofa ke marwah terhitung 1, marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan pindah di DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak? Woi, tak lawan tenan. Indonesia ini ku jaga orang ngajar itu bahaya betul bagi bangsa. Nah wali betul pasti risih. Kalau wali betul pasti risih. Hanya risih terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Pak Hamid Pasuruan. Bukan karena bahasa saya emang misanan sama bahasa, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Sugiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku dagang wali paling wong sowan gawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template sak juta 2 juta. Nek menurut syafaat iki Islam di swarga sak juta jaluk swarga. Mana-ana. Asline medhit sak juta kok gue bayar apa? Tapi lumayan seneng kiai tapi ya sira. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu harus ngomong hukumnya pangeran.